Jati dados yuk Ikan Salindi Dedok ayu
tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Hidrasi nduk. Wah, dan saya gede awake. Heeh. Terus malah saya cantik kaya ngono. Dasare suwe banget ora ketemu karo aku. Iya, Adate video call WA saiki belas mbuh cah iki nyapa. Ayo. Mongko ben bengi iki Niken iki tak impekke terus lho jane. Ayo. Bukesi tau ngamuk karo aku. Masa? Aku iki lan dolan HP ning kamar. Deke turu. Iya. Bareng tangi nuwange sau digabloki. Lah piye? Jare dhek ngimpi rumasane aku selingkuh karo Niken Salindri. Kok ngawut ngono modele lek ngimpi. Mbok lek ngimpi ngangge aturan. Ayo. Lah iya. Mongko ora ya. Urung anu ora. Lah iya. Luar biasa. Yo Mas Jolang coba nggih gemene wektu. Ha iya, Men pinarak ana pepanggungan. Ya. Ditumpakke prau layar. Ya, nggih. Dasare ya mangsa Jawa kok. Ngono. Men ora klelep tumpakke prau layar. Yuk, monggo dados tak Jolang CS. Yo.